Nggih. Monggo Mas, yuk. Matur nuwun. Asik. Kene banter, banter. kono yo banter. Ah, keseseken mengko menggeh-menggeh. Keseseken mengko menggeh. Nggih. Menggeh-menggeh. Rada alon gen aja menggeh-menggeh. Iya. Mengke megar mingkos ambekane pon. Apa kuwi Megar Mingkos? Megar mingkos itu ambekane sulit. Iya. Oh, kok panjang sekali bahasa Jawanya sulit. Iya, Oh, berarti kalau sulit berkata-kata tuh Megar Mingkos berkoto-koto. Yo. Aku mari-mari umpet dhewe terasa lagi iki. Ayo. Okay. Ayo, monggo. Aja lali balane. Corone nek mau masih apa pemanasan rada anget-anget lah iki wis mulai panas ngono lho Mas. Oh, Pak Slamet karo Pak Joko tenan yo lek tasakuran iki mesti rame. Rame. Kabeh diundang ora migur gamelan tok campur sari. Campur sari barang. Wis kompelit sak opo-apane. Iya. Kompelit. Ya pokoknya di ngapura nyuwun pangapunten ingkang kathah sederek-sederek menawi kathah ketal-ketul atur koto-koto ingkang kurang prayoginipun nyuwun sagunging samudera pangaksomi. Kitul-kituling atur. Kital-ketal kitul-kital. Kituling. Tugale migar mingkos malah. Mas Dalang. Dalem Kang Mas kula wonten pesinden ingkang dereng jumeneng. Tadi aku juga dititipi pamundutan Mas Kareng. Aku melaku tirik-tirik sekon dhuwur kono langsung diamplopi, tempeleke ning konto tanganku. Tadi ada amplop. Tempelek. Iya.
Mana amplopnya mana Mbak Yu? Ini, Nggih. nek amplop kok takoke lho, dalang iki mangsaku. Yo, Ya ora apa-apa. urung apa-apa, ndi amplop ndi ngono. Kan apa salahnya tanya? Dari Penggemar Elisa. Waduh, makasih Pak. Request lagu Gap Guguk Asmoro. Apa? Hati-hati lho iki, Hati-hati lho, hati-hati lho. Enek kene cedak alas lho. Kowe gelem mangan guguk. Aku baca iki lho tulisane. Guguk Asmoro. Guguk. Lho, oh, deloken dhewe wacanen. Bener lho, Mas. Napa? Mosok ta Gug? Dari Enak. penggemar Elisa, request Request. lagu Guguk Asmoro. Kuwi karepe B ngono lho, ning kecelonet crit ngono. Kowe nulis iso tipe ya. Ngramong WhatsApp-an nulis manual ya tetep tipe. Kalih Ya, napa, Mbak Yu? Gubuk Asmoro kalih podang kuning. Asik. Ditujukan untuk sopir rombongan. Penggemar Penggemar Elisa Elisa. sing nuwun. Tepuk tangan untuk penggemar Elisa di Purwantara Wonogiri. Para Iya. lho iki. Nggih. Sembah nuwun. Berarti Nggih. lagune Gubuk Asmoro ta duduk guguk. Gubuk. Awakmu ngopo aja ngono? Piye? Ngomong guguk Asmoro nyawangmu nyang aku kuwi. Kok iso guguk Asmoro? Aku carane tak tekan kandeli lho, tak kandeli. Ya aja guguk aku ki. Caps lock. Kire. Oh ya. Nggih. Gubuk Kira iki Asmara. luwih cilik lho, Mas. Ya ora apa-apa. Anakan itu. Mbokne kan asu. Ya, betul. Anaknya Giring. Betul, Aku ya. belajar kok basa Jawa. Kalau mbokne itu pite, anake kutu. Kutu. Ya. Kalau bebek itu meri. Meri. Kalau Ya. jaran belo. Belo. Kalau lutung kowe. Ngadepe nyang. Ya. Sampai nerana ada Sa- tulisannya sudah. ada. Kowe mau karo penggemarmu asline kowe iki bolonan kok. Kok bolonan Kowe piye? nyawang aku guguk ngerti aku. Jere anake lutung kowe. Lho ya jenenge Pancen kuwi lho. bener, anak lutung jenenge kowe delokon ning Google. Terima kasih. Ya. Berarti kowe ya sebangsaku. Lah ngopo? Lah gelem salaman karo kowe berarti kowe guguk. Iya. Walah. Iya.